Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen meru tak paringi purba asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Sik, sampean kena ndukane Pak Lek. Nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener. Gondeli pustaka James Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka James Lima Sada iki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna wakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, tadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Piye Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin, nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tua malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Saparan mangambar kongas kong kong Iwang Murbengrat mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Dorowati sesembahan kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mengistung kula wayah kula jagat. Nggih, Yayi. Sakalan kang bombong raos semanipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Madeka Yayi sampun kula tampi akarya bombong. Birawaning manipun ing Raka Indrawati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndarawati kawlono noknon meninggi Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ingkang raka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawono Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayahtura jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa
kula pun dicundhaka panglingga murdo amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang raka ing Mandura pun ring Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Puntadewa. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, katangipun kakang, ora kudu royo. Tak tampa siadi atur bekti kelawan pun kakang, ora liwat pangestune pun kakang bae tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat, Kresna kakangku, ora liwat prayoga nunggur welenggah. Iyo, Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun kakang ana ing Brajang Amarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuro, bule kakangku. Werkudara kadangipun kakang tak tampa, siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun kakang Janaka, tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Kula pun dicundhaka panglingga murdo amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Arjuna ya wis kurang ana kepenak ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun kakang ing Ndatul ya Brajeng Amarta Kaka Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Kaka Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana nek kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Kula pun dinggo jimat paripe nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kaka Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati. Bileri kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayine diangrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Ndorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Raka Ndorowati Namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndorowati. Krana menapa yayi? Pangrengkuhipun ingkang Rata ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndorowati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Projeng Ndorowati kaecana jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndorowati kareng kok kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang saklajengipun keparenga sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Projeng Ngamarta menawi keparang kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mlaping pura kadang sentana miwah Ayoka ing Ngamarta monggo Kaka Prabu kula kanthi Pasita rum kasiring samirana mri Sekar kadung ngas gandanya Oh.
Maweh raras renaning griya. Dosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa. Duka Kaka Prabu mengkusur raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Kaka Prabu ing Dorowati. Yayi mugi dadosna ing kawuningan. Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tananto karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sarenatri narite sesemek Anraja Mola bebantal Buta Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka ing Ndorowati. Nyuwun pamunten Yayi boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten namung wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten gari Mandura. Sarang kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yayi Prabu kemarang rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndorowati ke taman pegebluk mongko madal saring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama. Badhe aturipun Yayi Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samiyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ke taman pegebluk ngemadal saliring usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yayi seru sangat panyuwunipun ing raka ing Mandura wonten suka liraning penggalih paduka Yayi Prabu hambe bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndoroko. Kaka Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mulengking saking menika Kaka Prabu kula badhe ananting dhateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ing tumanduk wonten Projing Ndorowati. Yayi wale-wale menapa sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mekaten Kaka Prabu kasinggihan mekaten Werkudara nggih monggo penemuning siadi kepiye yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndorowati mbarep kaganggu. Ora jeneng aku milani marang Kresna nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa
asung bepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka jamus lima sada saka pangiraku mara kangge paringna. Paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas, ya. Arjuna kula nun paring adawu. Penemu ning si Adi kepiye? Mboten marep barba pisang dateng pangandhanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Rabu. Mengkono Yayi, kasinggihan mekaten. Nah kula wonten maring adawuh. Mara si Adi darbya panemu. Kula ginamung jumurung dateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka jamus kliwa sedaya menika dados sarana berat penandhang negaring Ndrawati. Menapa mboten langkung mrayogi menawi pustaka jamus kliwa sedaya menika tumuli caosaken dhateng Koko Prabing Ndaraka. Yai nakula iya tak tampa kang dadi penemuning si Adi. Sedewa kula nun maring adhawuh. Apa si Adi darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nun mangapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun. Menapa dipun keparengaken munjuk atur. Ndak keparengake Yai Stewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang. Ratune Ratu Tama Adipati Linoe Pranayaka Tiasraharjo Panegare becik-becik Parandene Tandadi Aliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti pung Yayi Sedewa darbi penemu apa? Nun amit pasang kaliman tabit. Tinebena ing ladune dumawang tawang tuwang. Nuwun mapunten Koko Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka jamus miyang jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndrawati. Kula nuwun mapunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka jamus kelima sada menika. Menika pusakanipun para Pandhawa, turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus kelima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun. Menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejaipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mongko pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Koko Prabu Ndrawati. Kula nuwun mapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendhianipun Koko Prabu Ndrawati menika paring dawuh. Nyuwun ngampil pustaka jamus kliwa sada kinarya tumbal Koko Prabu nyuwun mapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus miyang jimat kliwa sada mila. Menawi Koko Prabu Ndrawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka jamus kliwa sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun mapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka jamus kliwa sada Koko Prabu. Sedewa, wonten dawuh. Aja kumo lancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora, Kresna kakangku wis sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadang mutuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa.
Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku. Penangope ngatasi Kresna membutuhake pustaka Jamus Klimasada teko kowe Gundeli pusaka negara Kamarta. Nyun mapun ten Mas. Kula sampun matur menawi Kinarya Sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal. Kula mboten ikhlas kula ingkang anggun Deli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Kamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendra Jala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat robat lho manus maning gagalan. Wah, buku arepe dhewe. Lah kok sekelimah tembenging Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. Hei Sedewa, wonten dawuh kok ora, Bu? Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yayi Kresna kawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yayi Prabu Ndarawati. Ngono mapunten kok Prabu. Ngono mapunten. Menapa kula aturaken meniku ade dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun mapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka Jamus Klimasada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyun mapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teko kula dipun lepataken menika dados pundi? Kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsaan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada Kinarya Sarana, kula ikhlasne lenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kalian kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Ora usah cerewet. Wah, malah murang karo wong gelak. Pintro Jara Langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna kuwi sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambyan ning Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yayi Kresna ora mbok etungi karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangane tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Ndarawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen nyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetembat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa mutekese piye?
Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus kuwi masa dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Aman. Wong yo ngambrengeng dadi karonaning kaswase dosang kondo astratmaja long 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 lalu mangulati surya mangrangsang hong Werkudara aku tak takon karo si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adhimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone ninggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Mengko yen wis tentrem adine tumuli bali marang bumi Ratawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi, yo tenan. Aja mung kandheka ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak goleane. Iya ya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tekesipun kula mboten badhe. Kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing Raka Ndarawati Kejawi namung damel tentrem negaring Ndarawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Ndarawati. Malah sak mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing asepi oh Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Kakang Prabu, nggih. Sawetawis Kakang Prabu lenggah wonten negari Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan negari Ndarawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Arjuna pun Kakang Sampai
Soto Ndorowati. Sinambi amundi pustaka jamus kelima sada ingkang mesti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Sepi samun madyaning Gatulaya. Samya goreh rongeh mring penggali ing piyambak-piyambak. Krana mengkring sang nata ing Ndorowati kedadak geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora numantan karo kraki Gajah Medhun saka Wandilan. Kejawi utusan saking Karang Kadempel. Nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumamono Kelurahan Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan. Trapsilaniro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yan ngandika magawe pranta yan ngandika magawe pranta Werkudara, nggih. Mengker Koko Prabu Ndorowati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere-kere dong apa iki? Suwan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbal ana. Kuwi kadine apa? Apa duwe karep sedya dhewe? Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakno ya Petruk
Ponokawan Betruk Podorarjo sak praptaniro ponokawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladeni dumawa ing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng lu ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Yaya Petruk ndak tampa. Pangestu ning sontam panono kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Werkudara, opo? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun Punta. Bagong, nan. Podorarjo sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawa ing tawang ngono lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak dangu. Lho, lha pripun? Podorarjo sak praptamu. Wilujeng. Niring sambi kula kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong to mau. Mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Podorarjo sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo bendoro. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho siramku du, siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno karo abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gede tenane. Cleng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjuk. Ya. Penakno. Nggih, sampun mboten kira ngepenak. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Podorarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Podorarjo sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok Podorarjo sak plan mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya apa kowe? Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. No nggih. Bagong Podorarjo. Ngentriman dalam Baladewa. Ajan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggon namu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Aijo. Srone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke salume ne. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume ora. Ora sastra-sastra wong kene njak omonge rung budhek kok. Prayogano mulungku. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Ong. Ong.
Dewangkara kengken ler mangus wakang layon dinyo ilang kang memanise wadanani rolayu kumel kucem rah nyomaratani hong sangat ngentikane Bandara Puntadewa Petruk sowanen nang apa niku kula mboten iso ngampet sedhihe ngati kula ayo tulapke sarungku tak ajar kowe lho kaya jeli ono apa Petro? Mungkin dados nang kawiningan. Aja mundur. Pun nonton sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lah niki nunggu sesasi ale gareng kali Bagong bapak. Ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lha bingung. Njo Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara, tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina, kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 2:30 nek mboten klentu. 2:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk dit mangkato. Bareng ngenten iku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih.
Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong, ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune Bapak Rawuh enten Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun Bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun Bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel Bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten ing Karang Kadempel. Dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro, Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro. Nen. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu loro. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngigil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe Bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak? Ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis rada kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku kok lambene ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petro, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegeblug, nggih. Terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha matuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibediyasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan.
yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandheng Resina Prabu Darawati, ning sapa ngerti Resina Prabu Darawati menika malik tingal. Merga Sinuwun Darawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngaten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli werku Dara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging werku Dara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandheng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu werku Dara. Werku Dara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Darawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolon nundung keng rayi ragil niku nun sel kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngebote Resina Prabu Darawati sampean mentolon nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Nek ora dikonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werku Dara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk. Sing marahi Ndara Werku Dara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, Gusti. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa dasar sampean apa? Ayo Gong, heeh, arep mong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werku Dara, ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantri mamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werku Dara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti mau. Nek sampeyan mau goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk.
tuno sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange loro niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong. Sik aku ronde kata-katae. Oh, iya. Karo mikir karo iki nang ngrundek kata-kata sik kok terus kesik terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lur. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek arep mati mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis gleleng banget e. Kok ya muni ngono. Mo anakku cilik-cilik. Oh kira lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Neng kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu golehi sampean ora sudi, kowe. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayung, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sarutan tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab golehi Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundungne wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo ngroko Prabu Besil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Nandra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo, Gong, wis gayeng iki, Gong. Kono piye kono gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trimo arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gaweane damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Bandir mari Petruk arep ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ha, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter kanthi dayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, eh? Iki sedadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Kok cangkem e, Tru? Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mung suwe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa yang nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek Ndara Sedewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Hmm? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe.
Tak anggap meng siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya meng SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petro wis metu njaba. Ayo balas dewa. Wong njaba wae. Lho bocah iki malah nantang karo bolot iki anggape apa to? Apa kira-kira wani karo bolot sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, mati mulo kae aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Iki nek ora gek ndono, iki engko ndak lili mbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Oleh Bu Arung karuan gayenge. Oh iya ndam ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso golek Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng Karang Kajempel, rawe rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa, sing tak wedeni awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sondoro Langit. Oi sing anake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning ngendi? Pamane netar kate ayo. Jemet tu Jawa tandinge kene Jawa. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku amen tak bebeda kaya ngono gendandapan mongko sandale sandal lunyu ayo gua mlaku kaya main sekicus jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong nggih. Kau nyajen yon periksa jen ceritanya ngonten tenang loh. Iya Bagong, pancen bener yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Eh diantaran kodoh kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta dudu Ngamarta ning Mandura. Ya nungge mangkelake kan. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nile ngombe dina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru kancane ireng dodiloka iki konangan iki tak tambahi nul dhewe bolpene biru mongko nul limane ireng ya wis niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekula wonten maring dawuh undutna Prabayadana iki istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya.
ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wah, sapa ngerti neng tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pandhara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang tahun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kok dombeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gereng, paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyon tambahin pengestu nggih, Den. Iya, iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih. Nyon pamit, Ndara. Iya, iya, sing ati-ati pono. Maring adab. Ndak suwun si Adi. Supaya iso mranata Kananegara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing ngaradan. Ingeng padha nglakoni bondo yudha. Nuningi ngestaken dawuh. Yai nakula wonten timbalan ing adab. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yai, disiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula nonton ngestaken dawuh monggo prapula dherekaken. Babar pisan budhalana kang padha sebe ing Sun Kundur ngedaton kawula nonton ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi nakula. Purna gatine manangkilan. Sanata Sukundur ngedaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading gadhedhaken sanggaring Prumban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin samyang ngambil upatraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto. Lamun ngati non saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane.
Katakaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Miwah Raden Werku dolan ngawe sangganing para putra pating bleber pating saka tirta mlutakane garadan. Prawadya Bala Pak Surtambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandira Kakondha Warna-warna Bindha Jala Driana Sri Kawuryan Ingkang putra ing pringgondhanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten mari damel menapa dene paduka Prabu Ngawi sanggyaning para putra putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa wonten Prabu ingkang putra ing Janggarpunipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pak Di aku ngaturke bekti aku katur ya Pak Di. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sanggening para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Siwerkudara supaya nggoleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkadempel kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau liripun kados pun dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa wae dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebab e apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati. Darawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nalika semana Werkudara Janaka niku wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Siwerkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalini jujulan usuni. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkadempel 5 cacahe.
ning Pandhawa gotang merga Lunganisdewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen Lunganisdewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati merga Sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara? Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paribeksa. Mangkat to karo kanca. Gusik, gusik Kang, aja mangkat sik, Kang. Antasena apa? Sik, Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik, meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Yai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lha Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau? Mak Cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndrawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponakawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca kuwi tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo ponakawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha paripeksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodipati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Kosek, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener nggondeli pustaka Jamus Lima Sada.
Mergo tekan jaman napa wae, pusaka-pusaka Jamus Lima Sadaya aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin, nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tua malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tua iku ora selawase bener, ora. Wong tua liya kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah, ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, neng kene iki ketok banget. Dadi ting pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh, kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika nang ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina. Ki nek diukur nganggo brana picis Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora Werkudara ora sang Gagas Antasena Petruk Bagong dundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban batuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandura ora ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas. Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ya nyatane kaya wis mangkat to. Lah di masar ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Yo Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo
melayu-melayu karo Ndara Werku, Ndara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengu-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara mengge-mengge terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Loh. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangwe. Oh. Cair, cair. Didum le. Hus. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi lho. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu diyes mergo apus-apus. Nek didum rada ora loro. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo leduwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoknya. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mangan-mangan mudang-medeng ngombang-ngombe. Oh, karo gareng janklop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi le. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, petruk aja mlayu. Ngandel ora. Hey. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat esme rembulan. Jelek urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe isin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtik atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karo mu piye? Oke.
padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Aku ndoro werku ndoro banter banget nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang ana dewa ya nesu wetu ampe ngopo tru ampe awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak seran doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisik atro. Yo yo yo. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratape. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono, Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang isor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah sirahmu modar. Doronto Sena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya nomong, Tru. Bekti kula, Den. Ya. Selamat to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kowe jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon methuk kowe, Tru. Nyok tambah ono til. Iya, Tru, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokae-okae dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meh nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wes. Santai wae, Tru, wes. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wes ikhlas ngono wae, Gandara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Diar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Lur? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semengane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ah ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo Gong. Waduh. Weteng kula lara banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Asebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih.
Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Drisdewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo. Nek Semar mati piye? Mula kula wani kaleng Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten kaleng Kang Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Nyodimutnya. Mah. Wong irung kok kon ngemut. Petruk iki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok areng ngewangi bapak. Estu napa? Hooh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Heh. Ting ting tak ding ting ting. Ting ting tak ding ting ting. Ting ting tak ding ting ting. Tak ding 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 ding. Muni yo. Ngene opo Petruk mati? Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Oh, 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 oh. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya, ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Mak Drisdewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Ya pindah kono iki. Ya pindah kono. Duh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Bolotiwo. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki eh. Jos gong iki, jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nek entek batrene? Yes, Ben.
Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti warga udara itu. Ayo. Ngeleleng iki aku. Ngeleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampegan. Tok denge ya. Mandi kuning. Do ngapa tambegan? Bagus ngapa tambegan? Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing Titi prani manganak hanong pari coto mbak lo mimbak balu mimbak lamun mambeng rumbak ing samudra hangro sida ora iki ora omong ngenteni len jupuk wayang. Oh iya Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suluh meneng mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding ora Petruk miwah ora Bagong ana nata Mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun kita? Kowe rung krasa apa piye, dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Weh lah domong iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Ngurung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arep mara ta, Dak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelingku sing apik. Malangkrik. Tangan sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rodo gedhe neh, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa, Truk.
penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dodokan kene, Go. Oh, nah rada-rada. Gedhe ke sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Lah ning mung cendheke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pak D. Baladewa, anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopo njodi mati? Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel. Jangan repot tau. Aku mau aja tau. Aja putus asa to, Gong. Saya tak jajake esteh. Ya wis. Kamu yang paitane kok meng esteh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo. Wis ngono kuwi wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Pemingso sapa saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Wah. Ojo kuwatir. Aku bapakmu kang bakal ndragulake mungsu ke bapak. Iki kontesen. Ayo sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa dhewe. Baladewa. Baladewa kakang apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iyo. Aja kawatir. Antasena Mundura mungsu lak trajange. Yo ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Uleh lah dalalah kae apa Werkudara mungsu awake dhewe. Menungso ora tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku ngaca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku ora menungsa tataran kembali marang nata maju Prabu Baladewa. Darwe. Petro ketemu Baladewa tenan. Diantel prol glangsar. Kapokmu kawan kowe? Wah. Sawi.
Wah, setan. Duweri. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werku Dara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werku Dara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werku Dara. Wah, suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangamba-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumenyep saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok Werku Dara gelut karo Werku Dara Baladewa. Perang karo Baladewa kae karo piye Setyaki? Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki kerso iki? Inggih. Iki kerso iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werku Dara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu lah turi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panus paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbah. Oh, konangan ah, Tru. Yo salen yo. Sikit to. Mani ngene iki sikit men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis kowe silang. Pagebluk iki tumomo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake wonten wigatine
nyuwun ngambil pustaka jamus kuwi masa teng gati kenalyo tumbal wadali praja ndara iki taman begebluk. Lah kok siadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkrum yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani arwah kusut kaya iki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah, meneng. Aku. Oh, ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mloncot. Wis gong ora ngono mau iki. Men kok mau dunake nduwer, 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 nduwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ono apa-apane terus. Nira ora mati, sing penting ora mati. Ayo. Mangkrem yen ning sadurunge, ayo. Ana kan Petruk Salim. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salim. Ngeyel, ngeyel, ayo Salim. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok ndadak aleman. Yo, bubar pisan, Bang. Sudah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin nangel. Rasi do ngelucu terus. Abi ya tinggake wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka jamus iki masa do menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka jamus iki masa do mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe lah. Kresna aja mbingung aku wis kebajut nundung Sedewa jebul sing nggawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes Koko Prabu Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah dalah kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan kapok ora we. Diomongi ngeyel wong nek muni nduk pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa. Yo gelutne yo us mangkel aku kok senengane wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki. Wah dalah waduh. Waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku aku wis nundung karo Sedewa aku wis dadi jalaran ilanging pustaka jamus kelima sada ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna Werkudara pancen bener apa kang tok kandhakake
ngibarate sego ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo, aku njaluk ngapura, Semar. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ngong kang kumitraning asta aneng asta Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih. Mula tumuli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa wong bapak niku wong sekeng? Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku meneng abdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun Setyaki wonten timbalan. Ayo dherenipun Kakang Sawi kula dherekaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ana ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, mono kawan.
Kakang Semar, Kakang Bodronoyo, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petro apa dene Bagong. Yen to Kakang Semar nandang rugo, Kakang iki Punta Dewa usowan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura. Aku usowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Bodronoyo. Kakang Semar, ojo nikake lawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungwa. Warasa Kakang Bodronoyo, jagat waisaning Batara Wayah para jagat. Kakang Semar, mura gak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teko nandhang raga. Mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Bodronoyo. Kakang Semar kuwi duwe kegayuhan ora nate kawiyo sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe kegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha swanana ing Karang Kadempel. Kakang Nayantaka, Semare Kaden Prayetna Samurires Eko Balik Om Titiyani Gondoyani Trisonya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Hing Dupi midanget sabdanipun ingkang bendoro nenggih nata ing Darwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Bodronoyo milon-lonan mandhap saking patenggan dengongok Sang Bodronoyo lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau Titiyani Gandayani Trisanya Kaden Prayetna Semore Reseko Balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnomo Sasi Ndara Kula Ndara Punta Dewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna Iya Kakang Semar Iya Dipol Iya Kakang Semar syukur Yen to Kakang Semar wis katon luwe prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras, Truk. Wah, Bapak Waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang rugo sejatine apa ingkang ginayuh. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang kayangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kepengin mujudake kayangan menika
mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing Kayuwangen. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Seranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula, gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percaya ning kawula karo Ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lajinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayuwangen. Wah, Dipol. Teko luhur temen gegayuhmu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe Ragil Pandhawa Yayi Sediwa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta. Iya, Kakang Semar. Lah, sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Jodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki. Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dateng mubal babaling nafsu, nuruti dateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mirsani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu, pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa.
Wasno sinayang manggelung minlonaken dewi kramaniro kang mitiran ing asto ning asto ing toro iya aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe yo ilanging pustaka jamus klima sada sing asto wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka jamus klima sada yo semono uga werku Doraja wegah ngono ngupaya adhimu ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ing digayuh dening Kakang Ngayantaka kuwi pancen luhur ora sah dadak kakehan gunem dibudhalake kowe mabura ana ing dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka ayo di aklar aklar pandan moncar tinonir kekonang surem soro tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ya jagat nangis tungkur wayah dulu jagat warku doro wengak no permono jati ojo kleru ya yayi wah kaget dinono wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesinga Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka jamus klima sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang gawa pustaka jamus lima sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka jamus lima sada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadang Nata Ndarawati. Aja mbok picake, Werkudara. Mati kowe. Wah. Moro Sang Arjuna Esmonyo Esmonyo kang kamanungsan kasreban tingkahe ing mungsu piye Janaka Koko Rabu nyoto mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandangipun kados mekaten Koko Rabu
ingin ngerayi kasoran nadian kakak mas njodhi pati ugi kasoran kelawan noto ndorowati ingin sajaipun sampun benten kalian paduka kanjeng prabu janaka wonten paring adaw sak bisa-bisa tambahan lakuning ratu ndorowati ae kok prabu badhe tindak dateng mesti aku tak golek jago ingin sak murwat karo kekuataning kresna kae. Togang nyarewang sit pindro kumbang ngajaping matu sarining tawang ing ana pandhita muda sapa aku pandhita kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane ing kono papan dunungku yen kowe takon karo aku begawan Waskita Jati begawan Waskita Jati yo. Panjenengan sapa? Tepung kinata Ndarawati Prabu Kresna, Penemban. Nadyan muda tu maruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan penem pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Tanata Ndarawati nyuwun tulung kalian Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kalian Tanata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang Yogyakarta tujuh ingin itu dini dino sama aku nedeng lakoni topo ngerame tegesnya tetulung marang sak pepadani ngurip kersaning sinuhun Ndarawati kepiye aku duwe mungsuh yoku ibu juti tan prabedo kelawan aku ingin gawiling seming noto Ndarawati sarto nyidro pustoko jamus miang jimat limo soto Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingin wujuti tan prabedo kelawan panjenengan ingsun aku ingin bakal paring apa ingin mbok suwun wena dalah wong topo ngerame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngopo wujuding mungsumu iki to sing sesing lanata Ndarawati iki sapa pandhita kliyang ngabur kangenan begawan Waskita Jati ayo sinuwun Ndarawati kowe baliya kaya wujud sejatimu kowe ora sandadak melu-melu perkara iki pengin mati sampurna ayo gage patrana Waskita Jati ora tatanan jebul kekuatane ngungkuli kalawan Werkudara lan Janaka ya Waskita Jati ungkuli pustaka jamus lima sada lakon babar satining wujud marang kowe kalah prigel karo Waskita Jati
iso tak rebut pusaka pustaka jamus yang jimat lima sodo nyaketo kene nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa. Nungkuli pustaka jamus yang jimat lima sodo ical wujuding noto Ndarawati wente nengge diwaning panggoda panonton iwang mikulon mandi obatari durga topan mati aku teman. Awas kita jati aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan sinuwun ndak aturi nampa pustaka jamus yang jimat lima sodo iya pusaka ndak tampa ilanging nata Ndarawati jebul sesinglaning mandya Bathari Durga pancen kepara nyata ning gumunku dewaning panggoda pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut petunganing nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuh ing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni siji Kakang Semar loro Ragil Pandhawa wenteh Sang Setiwa. Prabu, ngantarkan bekti kula kunjuk. Iya, iya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing mana kula kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora adoh-adoh lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya. Mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Ingat nendi? Mimba pandhita Amas. Dadi pandhita nom sing mungsu Kresna mawon. Inggih. Wah. Dewa, wonten dawuh. Ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa, ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Iye, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ing gumelaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil, wonten dawuh diarep-arep barep kakangku Nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka jamus lima sodo aturna barep kakangku Werkudara Sedewayo budhal Nyang Karang Kadempel.
Pripun, Ndara? Kakang Semar, pustaka Jamus Klimasada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe. Ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur, Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Mergo kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili. Manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah Loh Jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugeng para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.